kali Pak Sinten nih? Pak Suparno. Pak Suparno. Sadian apa, Pak? Gedok. Nggih, gedok. Gedok ketan kali. Napa niki? Kicak. Kicak niku napa, Pak? Kicak ya dari ketela. Oh. Nggih, nggih, nggih. Pun telas niki, Pak. Kan tanggal 5. Oh, tinggal 5. Biasanya beda jam pinten jenenge? Oh, jam 11. Jam 11. Oh, betul kata? Oh, kata. Oh, alhamdulillah ya, Pak. Nggih. Niki laris. Kula tumbas daya niku ngoten. Oh, nggih. Pun tahu to, Pak, sadian ngoten niku. Dari jam tadi kula sawu. Wah. Kalau tak ada sadian. Bereng tahu tapi wis 11 tahun. Tahu sangat lek niku. Oh, Pak Suparno, sinten mau? Nggih. Damel piambang nggih, Pak? Nggih, damel piambang. Mangkale teng mriki namungan? Namung nggih, Kak. Oh. Ya saya teng Bukuli Wiyami namung iki. Oh, asline pun di sini kan? Dalam ploso. Oh, ploso. Ploso ini pun di, Pak? Kalau pakai sini, tang-tang ya, ini tang-tang ini 20. Nggih, maksudnya pun di ini? Kalau pasar ploso ya, jarak 3 meter. Oh, nggih, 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 nggih. Buat ini, lek damel biasanya jam pinten, Pak, biasanya? Wah, tangi jam kaya, Pak. Oke, gue bakal masak, lo bakal melon, lo bakal masak. Oh, mantan. Yang kaya lah. Betul 300 nih, kok nggak nampak sini? Kicak. Campur. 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 Ketan. Karena di bawah itu. Getuk, ketan, kicak. Betul sepeda angin, sepeda unta nih. Niki ngetren Pak sak niki pedang ngene iki. Kata sing patos lho. Iki kata sing. Bilang. Oh, malah. Wah, tadi. Lah nggih niki ben 17 tahun nggih. Pakai sepeda niki terus, Pak. Nggih. Alhamdulillah. Yo kane pinten, Pak? Kale. Kale. Sama tasak kale. Sampun keluarga. Oh, sampun keluarga. Sing nomor pertama sampun keluarga. Jalan ini, Pak. Pusana, Pak? Jalan, ya, ngambil berapa pasir dari pabrik ke 4 ton. Gini, gini, gini. Kalau nggak tahu. Gini. Jalan ya, Tan. Ya, Tan, ini pukulan. Lek, musimnya Tan ini rame, Pak? Maksudnya musim-musim corona. Ngerti ini penjualannya berikut. Pernahkah rame. Oh, alhamdulillah. Ngerti ini apa, Pak? Nopat sini ini. Kampunten niki misalnya pendapatan ngoten biasane pripun, Pak? Pinten jenengan? Pemasukane 300 ya 600. Oh, tapi beton mesti telas ya, Pak? Telas. Alhamdulillah. Nggih, nggih, nggih. Pak sinten, Pak? Pak Suparno. Pak Suparno. Nggih, nomi itu nggih, Pak. Penting seger waras ngoten nggih. Jan pergaen ngoten. Kula kuku. Foto. Nggih. Berarti masak piyambak teng griya jam 12 biasanya pandamel ya. Enjing ngoten pun deplok. Sampun mon manut pun cekap pun manut. Pun apa? Pun ngirisi. Oh, pun ngirisi kantor ngadai jam 12 niku. Nggih, nggih, nggih. Berarti riyen mangkale saderenge wonten pom niki. Jenenge pundi? Ada sekolah-sekolah. Teng sekolah-sekolah ngoten. Teng guru-guru. Berarti teng ajenge sekolah ngoten sadian niku biasanya ngoten. Jawab jawab. Tapi kalau mlebet ta? Oh mlebet. Tetangga ngirimi teh guru-guru. Masih ngaso kalau mlebet. Pas ngaso ngoten niku di dikirim teh guru-guru pun pun pesen berarti. Sadere nggih. Eh arep Pak iki bisa sampe iki. Oh. Ya kan ya kan apa kan ya kan ini ya kalau ada pe ya kan ngantos jam 5 ini kok ya tengah apa jadi tengah nggih. Tapi nyari kok bayar. Oh, itu mriki mawon sak niki. Bayar guru-gurune sing mriki sak niki. Iki kok ora ngerti to. Ya eling dalem. Eling tuwa. Mboten misale guru-gurune ngersakne ngoten. Ayo aten ning kantor sang butaro iki mentes iki kantor nang. Oh, ngoten. Geng-geng. Pak Suparno. Niki berarti lek mangkali namun yang mriki misale wonten sing madosi ngoten ning mriki nggih. Pom napa niki Karangsono? Karangsono. Siraman ya, iya. Siraman. Geng geng geng. Pak Suparno ini jualan jualan getuk, getuk ketan dan kicak. 17 tahun berarti jenengan ngapunten yuswane pinten? Kelahiran 51. 51. 51 berarti 69 kali nggih. Wah.
jualan dari tahun berapa Pak berarti? 17 tahun yang lalu berarti sekitar berapa? Pun 17 tahun berarti. Keren Pak. Si Pak kasih like baca Pak Suparno. Geng-geng Pak Suparno. Pak niki pendekap kalau tak nyuwun pamit. Matur Pak nyuwun sangat. Niki matur mbah nuwun kersane damel bapak niku. Semoga bisa sukses. Amin ya Allah. Ya sehat. Nggih. Amin matur mbah nuwun sangat Pak Suparno. Pangapunten lepat kula nggih. Monggo nyuwun pamit. Mbah nuwun ya, Pak. Monggo. Assalamualaikum.